bersama kami ya, Padepokan Langit Malam dan channel YouTube Langit Malam. Kali ini Langit Malam akan sedikit menelusuri tempat di depan SMP 1 Selang, Mas, ya. Iya, di jalan sini ya, sekitar sini. Ini atas requestan dari teman-teman. Mohon maaf ya, ini baru saya explore karena kemarin-kemarin belum sempat ya. Ini saya bersama Ki Rawa Petir akan sedikit menelusuri ada apa saja di daerah sekitar sini ya, di jalan ini. Mari, Ki. Monggo. Gimana menurut Ki Petir? Kalau daerah sini kan ibaratnya kayak gerbang ya. Gerbang gaib ya, Mas, ya? Jalan Jadi gaib. ya. Jadi kalau yang Jalan orang gaib ya. pikirannya yang Kosong. meleng, kosong, tapi kayak masuk ke gerbangnya gitu. Oh, lalu kan berarti gampang kan, di situ kan ada banyak. Dan diganggu entah di jegal, di apa. Kadang-kadang tuh jalannya lurus gini, Mas. Oh, kelihatannya lurus ya. Iya. Padahal ini belok ya. Iya, padahal kan agak belok ini kan. Iya. Jalan agak lurus jadinya dia kan. Kalau pikirannya kosong ya. Iya. Terus yang menurut Ki Petir penjaganya apa? Iya, sosoknya yang dominan di sini apa, Ki? Ada kan gerbang penjaganya itu kayak ular. Oh, sosok ular ya? Iya. Dia kepalanya gini. Oh, sebelah sini. Ya, sekitar sini. Oh, ya di sini lah. Sekitaran Pas, sini ya? Iya, ini pas ini. Sini ya. Kepalanya pas ini. Ya. Badannya kayak bintang dia. Jadi kalau dia cara kerjanya kan kalau ada orang lewat kayak nabrak sesuatu gitu kan jadi oleng. Berarti Nabrak. maksudnya kepalanya di sini, cuma badannya iya, agak ke sana ya. Agak ke jalan ya, gitu ya. Besar sih. Besar sekali ya sosoknya. Kayak nabrak. Lalu oleng jatuh. Berarti yang sosok dominannya yang ini, sosok ular ini ya, yang sering penjaganya ini, yang sering ganggu ya. Penjaga gerbangnya. Kalau di dalam masih banyak lagi. Gitu ya. Terus, apakah ada sosok yang lain, Ki? Itu di sana di apa kayak halte itu kan, kayak halte. Ada yang duduk-duduk di sebelah selatan situ ya. Iya. Selatannya SMP itu ya. Perempuan sih itu. Sosok yang perempuan. Suka lalu-lalang, suka bonceng juga sih. Hobinya gitu kan, bonceng. Sering boncengin iya. Pengendara ya dia. Orang yang sadar saya lihat kan biasanya kerasa dia, bonceng kerasa. Entah motor jadi berat atau apa gitu kan. Iya. Biasanya kayak gitu sih. Jadi ya kadang itu dia apa? Ya kadang kesannya orang sendiri pengendara ya, sering iya. Kadang ngelamun, pikirannya kosong gitu ya. Terus ya ngelamun kosong. Dia mudah dipengaruhi gitu ya. Emosi, satu kan emosi itu kan. Iya. Bahaya emosi. Masuk jalan sini bahaya, Mas. Ya ini Sobat Langit Malam ini sedikit apa? Sosok apa ki yang dibilang tadi di Petir Rawa ya. Sosok gaibnya seperti ular dan ada gerbang gaib ya. Ada gerbang gaib. Nanti kita akan coba mengungkap lagi sedikit ya dengan memediumisasi ya biar lebih jelas ya. Mari Ki. Kita akan mencoba memediumisasi ya. Monggo Ki. Kenapa? Kenapa kok nangis? Kecelakaan dia. Iki diapakno ae ning kono kok nangis. Ora ora sing ning kono. Apa? Ora wani. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Siapa jenis apa mau? Astuti. Astuti, iya Mbak. Ya ini dengan Mbah Astuti ya namanya. Orang dulu dia kecelakaan di sini. Kira-kira sekitar tahun 80-an lah. Udah lama dia di sini. Lah kayak lama kok gawe mitir-mitir ngono lah kok. Aku ning kene iki, kene iki, kene iki. Gak kowe mitir-mitir kowe kok sebetulnya ya. Sing sering gonceki kowe ya. Gawe gonceki Iya. pengendara iku kowe ya. Tujuanmu apa? Tujuanku ben gak aku ben kecelakaan ning kene iki. Ya ngono kan gak apik. Lah sing sekiranya sing sama ganggu iku piye wonge? Ganggu tak iku ae tak. Iku tak tupai. Gonceki ngono ya. Mesti wong sing piye sing iso mbok ganggu? Lah. Lemah imane apa sing nang ndonga ngono kan. Ganggu wong sama ganggu ya. Kadang iku polahe dhewe wonge. Salah dhewe. Hati-hati. Iya iya. Lah iki kenapa tanganmu kenapa lapo ini ngelus-ngelus apa kowe? Iki bekas ceblok loro. Bekas tiba tanganmu kiwa kene. Terus jaluk ngono piye? Tujuane sing asli niku apa? Mau gawe wong ceblok iku tok, gak ono tujuan liya. Gak ono ne. Ya aja gonceki ngono. Nek wonge kaget piye? Wonge kaget, wedi kesepian roh kowe ya njupul tetep, Pak. Rupane ngono medeni wong kok. Aja nah ya, Aja nganggu lah ya. tak balekno aja ganggu. Nek ora ya tak gemuleh kowe. Gendong, gendong. Ya gemuleh ya. Ya ora apa. Wah. Nek ganggu lah ya juga ganggu. Aja ganggu ning kene. Kak seneng ora bocah-bocah sekolah ngene ya, bedino roh ya. Tambah ganggu apa ora? Tambah surupi apa ora? Kadang. Dadi kejadian-kejadian ngono ku ana sangat pate karo kowe bareng. Ya paling seneng gak nek mengaruhi sing gampangane pikirane menungso ngono kosong, nek galau ngono ya, seneng ya. Kan sering ning kene. Sering ngene iki. Nih. Ya ora kowe tok aja ngaku-ngaku. Lagi senengane ngaku-ngaku ngono. Wis ya, maksudnya juga ganggu. Berarti cara alame kan wis dhewe. Kowe ambek menungso. Sing Wis beda alam, wis apik. beda alam. Tak balekno sing apik, nek ora gelem tak gemuleh. Kan berarti kowe goncek mau ngindari iki lah. Kula ning kene iki lah. Lah yo, engko kulone tak dibuke kowe ning kene, tapi aja ganggu nah lho, aja gonceki wong neh. Ya ora tak jipok kulone. Tambahno ben kowe ganggu dekne terus. Iya, tambahno ya. Ngono lho, ngono. Lah tambahno kowe ben diganggu. Engko ya seneng ganggu kok diganggu mo. Ngamuk-ngamuk. Aja sok ngamuk ngono ah. Senengane medeni wong. Ya ini ya pemirsa. Makhluk seperti ini kadang-kadang kan kalau sudah kepepet dia bisanya ngancam. Ngancam. Biasanya ngancam. Iya. Dia ngancam kalau sudah kepepet. Padahal ancamannya itu nggak berarti sama sekali sebenarnya. Dia cuma bisa ngancam tapi kan nggak bisa membuktikan. Nah, kan pada dasarnya derajat kita manusia kan lebih tinggi daripada dia kan. Iya. Jadi kita nggak usah takut. Ibaratnya kayak gitu. Dia bisa berupa bentuk seram kayak gitu kan gara-gara kita sendiri, kita takut menambah energi buat dia buat menjadi sosok seram itu kan. Sebenarnya enggak sama sekali. Iyalah. Allah. Tek ngono. Pindah ngono piye iki? Pindah iki. Dipindah ngono piye? Iya enggak apa-apa, ini kan jahil dia. Jahil ya. Gonceng itu bahaya loh. Kalau kaget kan langsung oleng biasanya gitu. Jadi ayo ya. Nyalah ini. Situ. Halte ning halte. Halte itu. Kayak orang nyegat bis itu ibaratnya dia. Wis linggah-linggah ning kono terus ya. Iya, mobil mandi. Tak undang iku piye? Lah iya, aja kene tak gemlah ya. Melu aku ya. Melu aku ya. Gak apa-apa melu aku. Aku tak kei omah sing gede. Moh. Loh, kok moh piye? Aku seneng kene. Loh, kene ganggu kok. Kene ganggu ya tak pindah. Meresahkan gue. Ya bener ora kowe tok, tapi kan kowe salah sijine. Apa ki nggoncek iki motor. Lalu ning kono. Hah? Iku jane seneng. Motor goncek motor lah. Ono motor siji gak goncekan kok goncek ya. Lah. Gak apa. Iki wani goncek wong ngene iki lah. Gak wanine perkara apa? Panas. Yuh, panas. Aku gak nggo geni kok. Aku geni kok panas. Cara wong atine ana Gusti Allah kae iso ganggu ta? Iso. Iso gak iso? Iso. Nek pikirane kosong iso kowe ya. Iso. Atine rusak niku iso kowe. Iso. Wong mendem-mendem barang seneng malah kowe ya. Ki nemoni kejadian kecelakaan wis ping pira? Laki. Laki. Wis salah sijine tok ana sing mau ganggu apa ora? Laki. Berarti kowe. Critake ya kowe ya melu ya ganggu. Laki yo. Mana ki? Pindah aja. Pindah. Ini jahil dia. Iya. Jahil. Iya gak apa-apa sih, biasa sih. Ya pemirsa, ini sosok yang perempuan yang sering di halte sini ya. Ya dia ganggu. Foto-foto. Neng kono apa neng motor. Ya sobat Langit Malam, ini Ki Rawa Petir mencoba menetralisir ya sosoknya ya. Ini sosoknya yang sering ganggu di daerah sini. Gimana Mas? Gimana Mas? Sosoknya itu seperti perempuan. Ya. Ya suka sering ganggu di area sekitar sini. Ya. Ini mungkin satu sosok lagi yang akan menarik sosok lagi ya. Ya mari, iya enggak apa-apa. Ini meresahkan juga. Iya, iya. Terus ya ini pemirsa, ini Ki Rawa Petir mencoba menarik yang kedua kalinya, yang sosoknya ini juga jahil yang sering mengganggu pengendara ini. Lempar. Gak bisa melaku. Liga apa liga? Gak bisa melaku. Liga. Wis gak bisa melaku sih kene. Iki lem jempol. Gak bisa melaku kok. Saya ngomong, Mbah. Jempol. Saya ngomong, Mbah. Saya ngomong. Lah apa? Mungkin ku gerbang ngono. Lah apa? Aja kita. Ini jago gerbang kono. Ya. Kok kita maksudnya petontang petenteng wis gak iso apa-apa lho. Melaku sana ya. Moh. Dipindah engko. Moh. Tak golekno batur sing akeh kok. Gak apa-apa ya, pindahan ya, enggak ya. Mau aku pengen nek kono. Tugasmu ning kono apa? Lah aku wong nek kono. Kowe dikongkon sapa? Arepku dhewe. Alah, karepmu dhewe. Penguasaan kowe. Ora. Ora, ana penguasaan meneh. Ono neh. Ya engko tak atas izin Allah engko dijipuk kabeh ya. Yo, ya. Duh. Tak undang rene sisan. Yo. Penguasaan. Gak apa-apa ya? Ora apa-apa. Sana wis arek ora wani, coba arek. Wani. Lah apa? Kok gak wani ngomong? Lah apa? Gak wani ngomong lah apa? Apa? Kayak juga guna ya? Oh, aku pengen ganggu kok. Iki bener apa? Dalane iki mau gawe ketok koyo lurus ngono ya? Yo. Jadi wong supaya nabrak ngono ya. Yo. Wis tidak akeh sing ganggu Pak ya. Ora kelalen manusa dhewe ya. Kak, ora. Dalane kok iso lurus ngono apa ana? Iki kan lurus piye? Belok lah. Kok iso dadi lurus mapakno. Gawe pikirane ben kosong. Buntute mok bentangno ngono ya. Yo. Ben lah apa? Urip berdampingan. Sing apik. Nek kowe apik menungso kan apik. Nah, terus nek kejadian terus ngono iku kejadian terus apa? Wis mati gampangane Mbah meninggal. Mati ngene iku ngene mbok elokno kowe apa piye iki? Tak perbudak ning kono. Wis entuk pira kowe? Entuk akeh. Akeh? Akeh. 10? Akeh pokoke. Ngono wae. Ngono ku rasakake. Lah wong mau dadekno budak kowe. Kowe iku sapa? Kan dadekno budak wong. Lah sing iso mok dadekno budak ngono biasane sing piye? Ya sing kono iku tabran. Ke atine maksude. Kowe gak iso lah. Nggodho wong sing ning jero atine ana Gusti Allah. Ora iso ngono kowe. Ora iso. Nah, atine sing iku ya gampang ayo. Ya, jadi gitu ya pemirsa. Kalau ibaratnya hati kita itu sudah mengenal Allah, mengenal Sang Maha Pencipta, insya Allah makhluk-makhluk seperti ini nggak akan bisa ganggu kita. Tapi sebaliknya kalau hati kita kosong, nggak ada isinya, itu kesukaannya makhluk kayak gini pasti akan diganggu. Gimana pun caranya pasti akan diganggu. Entah itu lewat pikiran kita, halusinasi kita, kan banyak caranya makhluk kayak gini ganggu kan. Wes ya, melu aku ae ya, jare ngene ya. Ben ning kene jumlah tabrakane berkurang. Sing mau ganggu ya. Melu aku ae ya, tak gekno Mas Godi nggo. Wah. Lah apa? Enak. Kowe iki sak raja nem sisan. Terus entuk aki kok. Mosok sing kurang ae. Pas entuk aku ya. Ya. Transfer apa? Iki. Oh, wis mbek aku. Oke mlebu kene san ya. Moh. Loh, apa? Moh. Loh, enak adil lah. Iki karo istana 6 ya apik iki ya. Istana 6 ra nyoto, iki nyoto kok. Wis entuk aki kok kowe. Nih. Ya? Moh pokoke. Aki ya. Apa ya? Aku ya main aku. Ini pemirsa mencoba apa? Di Petrau mencoba netralis dulu ya. Ya, Sobat Langit Malam, ini tadi sedikit apa? Mediumisasi ya, yang sosoknya kedua. Ini sosoknya yang paling jahil ini, penguasa ini. Gimana Ki? Udah Ki? Alhamdulillah atas izin Allah. Ya. Tim Langit Malam insya Allah berhasil menetralisir tempat ini. Ya. Alhamdulillah. Semoga kejadian-kejadian kayak kecelakaan, diganggu makhluk seperti ini, semoga tidak terulang kembali atas Amin, amin. perantara Langit Malam, tapi yang meridhoi kan tetap Gusti Allah Ta'ala ya. Ya, Sobat Langit Malam, ini tadi sedikit apa cerita dan sedikit explore dan mediumisasi ya. Jangan lupa dukung terus channel kami dan Padepokan Langit Malam dengan cara like, subscribe, dan komennya ya. Dan bisa apa buat teman-teman yang ingin merekomendasi tempat-tempat horor bisa hubungi di bawah ini. Terima kasih. Cukup sekian ya, ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.